Bapaknya juga mereka. Asyik dari. Baik.
Mesti bakso kayak loro gede-gede. Kuwi apa? Kuwi jeruk ta? Bakso. Ya, udan meneh berkah ya, Nduk, ra apa-apa. Jan bagi aku nak. Sing penting aman terkendali lancar. Oh, saya deler saya Kang Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa.
sepreneng gonku ngenteni janji iku prasetyo ning ati katuk tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling rino lan wektu nang ati katon ra bisa ilang saya suwi saya ra karuan najan namung tansah anggadan aku sabar yen sliramu ra kelingan yuta hati-hati jopi jer semoyo wai aku tresno karo kowe tegane ngatimu soyo gawe gelo ikurang prayogo aku ora bakal mundur aku ora bakal melayu yang durung nyandeng sliramu ukuraning tresno kudu bondo nanging lungi teng asmara musik. Lungiting as moro.